Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukrullahu ala taufiqi wa amtinani wa asyhadu an la ilaha illallah ta'ziman li sya'ni wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh hada ila ridwani sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani wa salama tasliman katsira mazidah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Amma ba'd, ngarsanipun para bini sepuh, para sepuh miwah haji sepuh ingkang tuhu kinabekten, ngarsanipun Bapak Dukuh ingkang kula hormati, Bapak-bapak RT, Bapak Ketua Takmir, lan Bapak Ibu sedaya ingkang boten saged kula sebataken asma tuwin kalengganipun kanthi piniji-piji ingkang sedanipun kula hormati. Minangka perwakane ngatur, sumangga kula dherekaken ngambali ngujukaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang saestu sampun paring kathah kanikmatan dhateng kula panjenengan sedaya. Sae menika nikmat kadonyan langkung-langkung nikmat iman. Bapak Ibu sudah sami sehat ya? Alhamdulillah. Karena nikmat paling ageng niku nikmat napa Bapak Ibu? Nikmat napa Bu? Nikmat iman. Terus nikmat sing paling ageng niku iman. Niku nikmat paling ageng kangge gesang kula jenengan ten alam akhirat. Mungkin nikmat sehat niku sayyidina dunya, nikmat sing paling ageng tumrap gesang kula jenengan wonten ing alam donya. Selawat wa salam kita tansah ketetepno dhateng uswatun hasanah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumedhak dhateng garwa putra dalasan sedaya sahabat sedaya pendherekipun ingkang tansah nyinau lan mituhu dhateng sunah-sunahipun ing pangajab mugi kalebet kula panjenengan sedaya, amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula tak nyun pirsa proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia niku wonten ing dinten menapa Bapak Ibu? Apa? Jumat. Wulanipun wulan apa? Agustus. Menawi Bapak-bapak wulan apa, Pak? Wonten sing benten mboten niki? Nggih. Wulane wulan Ramadan. Sami mboten, Pak? Dados wulan Jumat Legi tanggal 9 Ramadan tahun 1361 Hijriah. Menawi dipun etang nggih kirang langkung 83 taun, langkungipun nggih kirang langkung gangsal wulan kepengker. Menawi dipun etang kanthi taun miladiyah utawi Masehi menika 81 tahun. Nah, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa taala menika paring kanugrahan dhateng bangsa Indonesia. Dhateng kula panjenengan sedaya menika arupi kamardikan wonten ing dinten ingkang paling mulia lan wonten wulan ingkang paling mulia. Dintenipun Jemuah, pasipun menika Jemuah Legi. Lajeng wulanipun wulan Ramadan. Mila monggo kenikmatan kamardikan menika dipun syukuri. Niki nikmat ingkang agung. Rono kanthi nikmat kamardikan menika
badhe tuwuh nikmat-nikmat sanesipun kados nikmat keamanan. Saya menika aman kangge perkawis-perkawis kadonyan, ugi aman kagem ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan janjanipun ingkang nami nikmat donya niku menawi ngendikanipun Jeng Nabi namung wonten 3 perkawis. Man asbaha minkum aminan fi sirbi wa mu'afan fi jasadi wa 'indahu qutu yaumi faka'annama hizat lahu dunya. Tiang niku Bu nalika kok wungu sare ten wayah enjang kahanane aman, badane sehat, terus onten sing dipun dahar menika pun kaya-kaya mangku donya, wis kaya-kaya dadi wong kang mulya ing alam donya. Sakniki riki aman mboten Bapak Ibu? Aman. Terus sedaya nggih sami sehat mau nggih? Alhamdulillah. Terus wonten sing didhahar mboten? Wonten, alhamdulillah gitu. Ateges jane kula jenengan niku kawontenanipun sampun pikantuk nikmat ingkang kathah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ning pancen nek tiyang iman menika nggih boten cekap namung nguyak perkara kadonyan. Karena ingkang nami donya menika dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dhateng sinten kemawon. Benten nikmat iman menika dipun paringaken Allah dhateng tiyang-tiyang ingkang dipun tresnani. Sehingga kula jenengan ngupadi nikmat donya menika ugi ngupadi nikmat iman. Nah kula jenengan lenggah wonten ing dalu menika ingkang baken menika ngupadi tuwuhipun ngrembakanipun nikmat iman, jagi nikmat iman. Nggih. Nah, Bapak Ibu, kaitanipun kalian kemerdekaan. Nikmat aman lan gampilipun pangan menika dados perkawis ingkang Allah Subhanahu wa taala ngemutaken dhateng penduduk Quraisy menika supados ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allah paring pangandikan fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Rono Allah niku dawuh dhateng penduduk Quraisy menika ngibadah marang ingkang dados pemilik al-bait inggih menika Ka'bah. Lajeng ngemutaken krana sampun paring nikmat arupi daharan lan nikmat arupi aman. Mila kalau mau kaitanipun kalian kamardikan nikmat-nikmat menika estu kedahipun dados nikmat ingkang kula jenengan gatosaken saengga kula jenengan menika saged tansah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu dipun ngendikaaken bilih hakikatus syukri ingkang nami syukur ingkang sejati menika nalikanipun nyekapi 3 perkawis. Ingkang sepisan inggih menika al-ilm, nomor kalih al-hal, nomor 3 al-amal. Sepisan menika kedah ngakeni mangertosi menyadari bilih nikmat menika saking ngersanipun Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Bilih sedaya nikmat ingkang kula jenengan raosaken menika saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Atus wonten ing Sayyidul Istighfar menika kula jenengan ugi ikrar dhateng Allah abu'u laka bi ni'matika alayya. Bilih kula ngakeni nikmat ingkang paduka paringaken dhateng kula. Jadi sepisan kula jenengan kedah
ngakeni. Menawi pun ngakeni niku lajeng ten manah menika raosipun bahagia. Artosipun manahipun nggih qanaah nampi sedaya peparingipun Allah. Nah, ingkang pungkasan menika ingkang nami syukur kedah wonten amal lan menika dados puncakipun buktinipun syukur. Mila nek ibarate tiyang niku kok ngucap syukur ping 17, ngucap alhamdulillah ping 50 buntet. 50 buntet niku dereng kawastanan syukur menawi dereng amal ngibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Mila salah setunggalipun ulama tabi'in Abu Hazin Salamah bin Dinar Al-A'raj menika ngendikaaken kullu ni'matin la tuqarribu minallah fahiya baliyah. Sedaya nikmat niku Bapak Ibu menawi boten nyelakaken dhateng Allah niku janjane balak. Balak niku musibah. Sehingga penting kula jenengan menika tansah njagi ketaatan dhateng Allah minangka bentuk syukur. Malah menika dipun perjelas malih kalian Imam Sufyan Ibnu Uyainah rahimahullah ngendikaaken man shalla shalawatil khamsa faqad syakarallah wa man da'a lil walidaini fi adbari shalawatil khamsi faqad syakaral walidain. Sepisan tiyang ingkang salat gangsal wekdal niku ateges piyambakipun syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Saengga saumpami tiyang menika kok nalika gesang ten ngalam donya sampun pinaringan nikmat iman lan Islam ning kok mboten nindakake salat niku nggih dereng saged disebut matur nuwun syukur dhateng Allah. Nomor kalih dipun ngendikaken wa man da'a lil walidaini fi adbari shalawatil khamsi faqad syakaral walidain. Tiyang ingkang wau-pun salat lajeng ndongake tiyang sepuhipun wonten ing dubure salat utawi penghujung salat. Ateges piyambake menika syakaral walidain pun matur nuwun syukur dhateng tiyang sepuh. Sehingga tiyang mukmin, tiyang Islam menika minimal ndongake tiyang sepuh niku sedinten kaping gangsal niku saben dinten. Nah nek tiyang sepuh pun sedo niku pikantuk kiriman doa istighfar panyuwunan pangapunten menika minimal sedinten kaping gangsal. Menika mujudaken karunia kanugrahan ingkang agung ingkang dipun tampi dening tiyang sepuh. Nah para ulama menika benten pemanggih babagan dubur salat utawi penghujung salat. Sepisan sebagian ulama ngendikaken maknanipun ba'da tahiyat akhir wa qabla salam. Sak bibaripun maos tasahud akhir sak derengipun salam. Ateges niku sak lebetipun salat. Sebagian ulama ngendikaken ba'da dzikir ba'da shalah. Sak bibaripun dzikir ba'da salat. Aku lan jenengan ajeng milih ingkang salebetipun salat napa sabibaripun salat. Langkung-langkung menawi saged niku sedaya dipun amalke saderenge salam nggih ndongake tiyang sepuh Allahumma firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ning menawi saderenge salam niku kedah bahasa Arab. Nek babar napa bibar zikir niku ajeng basa Jawa basa Indonesia nggih mboten napa-napa.
Nah niku perbedaan para ulama. Nah, Bapak Ibu, pramila kaitanipun kalian kamardikan menika setunggalipun ulama Syekh Al-Utsaimin rahimahullahu taala menika ngendikaaken al-ubudiyatu lillah hiya haqiqatul hurriyah. Ingkang nami ibadah dhateng Allah niku dados haqiqatul hurriyah. Kamardikan ingkang hakiki, ingkang sejati. Ateges tiyang menika nalika kala wau pikantuk kamardikan arupi bebas saking penjajahan fisik lan lahir, ning kok dereng kersa ibadah dhateng Allah, kamangka pun pinaringan nikmat aman, niku ateges piyambake taksih terjajah dereng merdika. Sehingga Imam Ibnu Qayyim Az-Jauziyah menika ngendikaaken harabu minar riqil ladzi khuliqa lahu, tiyang ingkang ninggalke mlayu ngindani saka ngibadah marang Allah sing niku dadi tugas penciptaanipun, dados tujuan penciptaanipun, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kula jenengan teng alam donya niku napa Bapak Ibu? Ngibadah. Nah, tiyang nalika ten alam donya kok mboten purun ngibadah niku dipun ngendikaaken Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah wa bulu birikin nafsi wasyaiton. Otomatis dheweke niku dadi budake hawa nafsu lan setan. Itu menawi kula jenengan menika boten purun diatur dening Allah, dening syariat agami Islam niku otomatis diatur kalian kepentingan hawa nafsu lan setan. Contoh misale kula jenengan niku gadah kewajiban nindakake salat gangsal wekdal. Saumpami keonten tiyang menika boten purun diatur dening Allah nindakake salat gangsal wekdal, ateges dheweke menika diatur dening hawa nafsu lan setan. Kamangka nalikanipun tiyang menika dipun atur dening hawa nafsu lan setan, setan menika kula jenengan menika kedah sadar niku mungsuh ingkang saestu. Innahu lakum aduwwum mubin. Setan menika dadi mungsuh kang nyata. Kamangka setan menika innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'id. Setan niku badhe ajak-ajak dateng golonganipun, dateng tiang-tiang sing purun diajak dening setan niku min ashabis sa'ir, supaya dadi penghuni geni kang molat. Nggih menika wonten ing nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu, kula lan panjenengan menika nikmat donya niku nggih butuh, nikmat akhirat nggih penting. Mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Nikmat donya niku jane nikmat sing sethithik, lan kanggone wong kang takwa akhirat niku luwih becik. Nah niku kedah kula jenengan yakini supados anggenipun kula jenengan ngluru donya niku mboten nganti nglaleke akhirat. Donya niku pancen mboten pareng dilalekke. Kula jenengan nggih betahke kebetahan wonten ing alam donya. Ning sing dadi patrokan, dadi ukuran ampun nganti nglaleke akhirat. Nah niku Bapak Ibu. Mila kula jenengan menika kan insyaallah pun sami apal. Anas bin Malik radhiyallahu anhu menika khadimun Nabi. Ngendikaaken bilenjing Nabi niku paling kathah donga niku sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Injih menika kula jenengan nyuwun dhateng Allah tigang perkawis. Sepisan injih menika hasanatud dunya, kadonyan ingkang sae. Menawi Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menika ngendikaken maknanipun hayatan thayyibah. Sedaya bentuk panggesangan ingkang sae kados wau nggih. Kahanane aman, badane sehat, wonten sing didhahar lan mau werni-werni kenikmatan donya. Ning niku dereng cekap. Andikanipun Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, maknanipun hasanatud dunya injih menika al-ilmu wal ibadah. Pinaringan kanugrahan ilmu lan saged ngibadah. Saengga nalika tiyang niku gesang ten ngalam donya kok sregep ngaji, sregep ngibadah niku jane ateges pikantuk hasanatud dunya. Donya ingkang sae. Nomor kali kula jenengan nyuwun dhateng Allah injih menika hasanatul akhirah, kebencian akhirat. Maknanipun injih menika al-jannah utawi suwarga. Lan nomor 3 kula jenengan nyuwun dipun tebihaken saking neraka. Karena kesuksesan niku wa man yuhjihanin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Yang sukses niku nalika dipun tebihaken saking neraka dipun lebetaken wonten ing suwarga. Kuncinipun nek secara teori menika ngendikanipun Allah fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'aisyatir radiyah. Tiyang niku nalika bobot timbangan amal kebeciane niku langkung kathah niku badhe pikantuk panguripan sing maremke. Injih menika ten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wa amma man khafat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Nek timbangan kebeciane niku langkung enteng niku bakal pun lebetaken wonten ing neraka hawiyah. Mila Allah niku mboten nuntut kula jenengan sampurna, sing penting bobot timbangane langkung kathah. Nek misale digawe biji niku 5,1 niku wis lulus mlebu swarga. Ning nek 4,9 niku kudu mampir neraka waliyadzubillah. Nah saumpame kok timbangane niku padha niku pripun Pak? Imbang ya amal becike ya 5, amal olone ya 5. Lagi iki nanggung bijine. Nek cara Pak Rahmat niku diher nggih Pak. Diher. Diulang. Nah niki ingkang pun sebataken para ulama wonten ing tafsir surah Al-A'raf. Tiang-tiang menika ingkang pun sebat ashabul a'raf. Ingkang samangke diuji malih ditahan wonten ing Al-A'raf. Wonten ing papan ingkang dhuwur. Saengga ten mriku tiang-tiang ingkang dados ashabul a'raf niku nalika sumerep tiang-tiang niku sami mlebet wonten ing swarga niku lajeng kepengin lan ngarep-arep nyuwun dhateng Allah dipun lebetaken ugi wonten ing swarga. Lan ugi wonten ing Al-A'raf menika ugi sumerep tiang-tiang sami dadi lebetke mlebu neraka. Nalika sumerep menika wedi keweden lan nyuwun dhateng Allah ampun nganti mlebet neraka. Lan para ulama ahli tafsir ngendikaken ashabul a'raf niku mboten salami-laminipun wonten mriku. Kanthi rahmatipun Gusti Allah niku mengke nggih dilebetke wonten ing swarga ning diuji riyen ten a'raf. Nah kula jenengan kok keroyo-royo ibadah dhateng Allah wajibe dilakoni sunahe
lakoni sedaya amal kebersihan menika dipun tindakaken salah setunggalipun inggih menika walitat aifil hasanat kangge nikel-nikelke ganjaran ben aja nganti bijine kurang. Kula jenengan tentunipun kepengin mlebu swarga tanpa mampir neraka. Nah, menika dados tujuan gesang kula panjenengan. Nah, Bapak Ibu, nikmat donya niku nek dibandingke kalih nikmat akhirat niku jan boten wonten napa niki. Wonten hadis riwayat Imam Muslim menika ugi pun sebataken ngeten Bapak Ibu. Saderengipun tiang-tiang menika sami mlebet swarga lan mlebet ing neraka. Saderengipun dipun vonis. Saderengipun eksekusi. Menika Allah Subhanahu wa taala wonten hadis qudsi menika hadis riwayat Imam Muslim. Wonten tiang-tiang ingkang dipun damel sampel. Ingkang sepisan didangu calon penghuni neraka. Dipilih sing paling tendonyane niku pun paling mulya. Nek cara sugih nggih, sugih blegedu, brewu, ngawu-awu gitu. Pun sak kabehane pikantuk nikmat menika. Lajeng didangu dening Allah dilebetke wonten ing neraka sedilit. Terus diangkat malih. Terus Allah dangu datang tiang menika. Ya bani Adam. Hei anak turun Adam. Hal ra'aita na'iman qad. Apa sliramu tau ngrasake nikmat sadurung iki? Kamangka mau ten donya niku napa? Nikmate paling gedhe. Piyambakipun menika matur dhateng Allah. La wallahi la ra'aitu na'iman qad. Kula dereng nate ngraosaken nikmat. Dadi nikmat sing kathah niku diclopke ten neraka pun ilang kabeh kamangka mung sedhela. Kaya kula jenengan niku sehat-sehat ngeten iki terus lara untu. Kaya-kaya ora tau sehat untune. Terus nikmat donya menika mata'udun ya qalil, nikmat donya menika namung sekedhik. Nomor kalih dipun dangu tiyang ingkang paling sengsara ten donya ning niku calon ahli swarga. Paling sengsara ning imane kuat sregep ngibadah. Lajeng dipun lebetaken wonten ing swarga namung ngicipi sedilit terus didalke malih. Lajeng didangu dening Allah. Ya bani Adam. Hal ra'aita bu'san qad. Hi anak turune Adam, apa sliramu tau ngrasake kasangsaran sadurung iki? Mila tiyang menika matur dhateng Allah Subhanahu wa taala, la wallahi ya rabbi ma ra'aitu bu'san qad. Kula dereng nate ngraoske sengsara babar blas. Kamangka ten donya paling sengsara. Mila monggo babagan kadonyan menika wontenipun kula jenengan kantun syukur. Ampun nganti babagan donya mbok kathah mbok sekedhik niku nglaleke akhirat. Donane mulya nglaleke akhirat ya rekoso. Napa malih donyane rekoso nglaleke akhirat mengke dobel rekoso. Eman. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula panjenengan sedaya caranipun nyukuri kamardikan niku kanthi ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Al-ubudiyatu lillah hiya haqiqatul huriyah. Ingkang nami ibadah dhateng Allah niku dadi kamardikan ingkang hakiki.
Nah, mila pun nganti kula jenengan mengke nyukuri kamardikan ning malah kanthi tumindak ingkang maksiat. Kadang kala sik sok mboten digatekke. Misale panitia nganake lomba, iki enten lomba apa nggih? Kadang kala nek ra ngati-ati lomba niku iso dadi perjudian. Ning kula kinten insyaallah nek mriki mboten. Aman. Imam Ibnu Qudamah wonten ing kitab Al-Mughni menika ngendikaaken. Bilih babagan musabaqah utawi perlombaan niku ijma hukumipun mubah. Hukumipun apa? Mubah. Mubah niku angsal-angsal mawon. Sing penting patokane mboten wonten sing diharamke gitu. Lan mengke menawi wonten hadiah menika wonten patokane. Karena ingkang nami musabaqah menika darbain wonten kalih werni. Ingkang sepisan bi ghairi iwad ingkang boten wonten hadiah nomor kalih bi iwad wonten hadiah. Menawi boten wonten hadiah niku ijma mubah angsal. Nah menawi wonten hadiah menika dipun kategorikan dados 3. Ingkang sepisan nalika hadiah niku mboten dipun pendhetke saking peserta ananging dipun padoske saking pihak ketiga utawi sponsor menika hukumipun mubah. Nomor kalih nalika hadiah niku dipun pendhetke salah setunggal saking peserta. Misale kula kalih kanca kula niku lomba lari. Terus kula mbayar 100, kanca kula mboten bayar. Utawi saiki lomba lari kok nek awakmu menang tak traktir. Ning nek aku sing kalah awakmu rasah traktir. Berarti namung napa siji sing modal. Niku hukume nggih mubah. Nah, ingkang dipun awisi niku nalikanipun sedaya peserta menika bayar pendaftaran terus niku didadekke hadiah. Niku ingkang dipun sebataken Imam Ibnu Hajar Al Asqalani menika dados al-qimar utawi judi ingkang dipun haramaken. Terus misalnya kok lomba jalan sehat, terus kabeh do tuku kupon, mengko terus niku diundi. Dados pendaftaran jual beli kupon niku nggih tumbas hadiah. Niku dadi judi. Men boten judi pripun misale kudu narik pendaftaran sedaya arta pendaftaran niku kangge operasional nggih tumbas snack, nggih sewa gladak, macam-macam niku. Lah mangke hadiah saking pundi? Padoske pihak ketiga utawi sponsor. Nggih. Ananging saged ugi kanthi wontenipun muhalil. Muhalil niku nggih sing dadekke halal. Contoh misalnya kalau mau kula lomba lari kalih kanca kula bayar 100 bayar 100 niku kan dadi judi. Ben boten judi niku pados muhalil. Muhalil niku misale tambahi setunggal peserta melih napa kalih sing niku kemampuane nggih sami terus boten bayar terus peluang menang nggih sami mengke nek menang nggih pikantuk hadiah niku jenenge muhalil.
Sehingga prinsipipun menawi ajeng ngawontenaken lomba niku nek boten nonton napa boten nonton hadiah niku otomatis mubah. Ananging menawi wonten hadiahipun menika dipun padosaken saking pihak ketiga utawi sponsor menika langkung aman. Nah, oke boten wonten kemaksiatan sing sok wonten niku misale tasabuh. Rasulullah niku melaknat wong kakung kok kaya wong wadon kaya wong kakung, bal-balan lomba nganggo daster bapak-bapak niku mboten pareng. Iki rak mboten nonton. Mboten, alhamdulillah. Terus niki sebagian papan menika tasih wonten. Lan menika mujudaken kemaksiatan. Lah nalika kula jenengan niku rekane kok mensyukuri kamardikan ananging kanthi kemaksiatan, kanthi perkawis ingkang haram, temtunipun menika dados setunggalipun bentuk ingkang boten saged kaanggep mensyukuri saking nikmat kamardikan. Nah, Bapak Ibu yang kula hormati, sehingga monggo babagan kadonyan menika perkawis ingkang kula jenengan nggih menawi mboten wonten keharaman menika perkawis ingkang mubah ingkang monggo kula panjenengan tansah jagi ampun ngantos sak mangke perkawis-perkawis ingkang haram menika mbebayani tumrap panggesangan kula panjenengan sedaya wonten ing alam akhirat. Ingkang bagan kula panjenengan sedaya gesang wonten ing alam donya menika tugasipun namung ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan menika dados kamardikan ingkang hakiki. Sanajan to tiyang menika kelingan ngibadah, sadar ngibadah niku nggih wektune benten. Wonten sing le sadar ngibadah niku nalika nggih pun ket alit niku pun terbiasa. Wonten sing bar nikah nembe sadar, wonten sing nembe bar kagungan putra, wonten sing wis duwe putu, wonten sing wis pensiun. Niku warni-warni. Lan menika sedayanipun sae krana pancen ingkang dipun regani dening Allah Subhanahu wa taala menika wonten ing akhir. Innamal a'malu bil khawatim. Amal menika dipun etang wonten ing akhiripun. Sehingga sedaya tiyang menika mesti kagungan masa lalu. Sing penting menika sing sakniki lan ingkang badhe dateng. Sehingga salah setunggalipun konsep taubat ingkang sae saking Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu taala piyambakipun ngendika ngeten, tuhsinu fi mabaki yukfaru laka ma mawdha wa mabaki. Tumindakau becik ing sisa umurmu, temen Allah bakal paring pangapura dosa-dosamu sing kepungkur lan dosa-dosamu sing saiki. Sehingga tugas kula jenengan sakniki menika nglampahi kesaenan sing niku ndadosaken Allah sakmangke paring pangapunten dosa kepungkur lan dosa sing sakniki. Fa innaka in asa'ta fi mabaki akhitta bima madha wa mabaki. Krana nalika sliramu isih tumindak Allah ing sisa umur, Allah bakal ngukum sliramu krana dosa-dosamu sing kepungkur lan dosa-dosamu sing saiki. Sehingga pancen tugas kula panjenengan sedaya niku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, ngibadah marang Allah nganti tumekaning al yakin utawi pati. Sehingga ing pangajab mugi-mugi anggenipun ngibadah menika saged istiqomah pinanggih husnul
khotimah lan wonten ing alam sanesipun wonten ing alam barzah menika ugi pikantuk nikmat kubur lan samangke ugi dipun gampelaken hisab lan mlebet wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Menika Bapak Ibu sekedhik pemut dhateng kula piyambak sumrambah Bapak Ibu sedaya, monggo kamardikan ingkang kula panjenengan tampi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika estu kita syukuri kanthi tansah ngumawula dhateng Allah Subhanahu wa taala, tansah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala lan ngibadah saesanipun. Kalebet monggo dipun istiqomahaken anggenipun thalabul ilmi krana menika dados sarana kula panjenengan nalika nembe lungkrah menika saged tambah semangat nek wonten sing lali niku nggih kangge sarana ngelingaken saengga sedaya menika sami ngiyataken sareng-sareng tumuju ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saestu kata lepat nyuwun pangapunten ugi kata mungkin manfaatipun lan kita tutup sarengan kanthi ndedonga kula ingkang ngaturaken doa kasuwun panjenengan sedaya panjurung aminipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atmim lana nurana faghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi ummahatina, Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzubika minan nar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten bisa malih kata lepat nyuwun pangapunten mugi kata mungkin manfaatipun wekdal kula saosaken mumpun dhateng Mas Pranata Dicara akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.